Dewi Rembulan. Manten anyar lagi rong dina wis kudu bali dinas meneh menyang Daidang. Bedake mung entuk cuti 3 dina. Yen nganti baliku telat sewengi ngono wae. Aja takon dosa. Sida disaseng tenan. Disiplin tentara peta ora beda adoh karo tentara Jepang kang wengise kagila-gila. Tur babar blas ora kena disanak. Nadyan kanthi alasan apa wae. Jur sapa sing salah? Yo salahku dhewe. Wis ngerti yen disiplin nunggak semi. Disiplin mati kok nekat rabi. Nuruti hardening katresnan peparingane Gusti Kang Maha Suci. Nadyan nalika semono umurku lagi ndungkap 21 taun. Porondene yang dipikir jero. Yo ana untunge. Awet tentara Petamono sing wis duwe bojo yen gesetsu utawa libur diwenehi kalonggaran nginep sewengi. Yen isih legan ya ora. Tegese gegetsu dina Jumat esuk utuk-utuk budal baline jam 4 sore. Beda karo sing wis duwe bojo. Malam Jumat jam 4 sore wis entuk mulih. Baline menyang Daidang pendak jam 4 sore. Ning ya kuwi yen nganti telat kudu wani ndodo kaluputane, wani nanggung hukumane. Wis tau kelakon kancaku nunggal Hongbu kang pangkate padha karo pangkatku. Dheweke disaseng 3 dina mangan segonyel tanpa lawuh, tanpa uyah. Jalaran guys telat mung 2 jam. Sakliyane mangan segonyel ditambah hukuman sasa kecut karo jongkok suwene 2 jam saben dina. Sadurunge sarapan esuk durung kapetong kaplokane. Mula najan watakku bergudul dugal ugal-ugalan ora wani nglanggar. Sak temah baliku tekan Daidang persis jam 4 sore. Nalika semono pangkatku kiyohae. Mula saben sesasi sepisan mesti diwajibake jaga ehe kang kaperang dadi 5 pos. Ya kuwi Ama Temong, Hiramong, Doso, Danci Kusok, lan Taiku Kak Sisok. Ya jeneng Taiku Kak Sisok kuwi sing paling ndak siriki. Awit panggonane mentit ana sak ndhuwure wit waringin kang dipasang anda pring sambung-sambung. Nganti dhuwure udakara ana yen mung 10 meter ngono. Dilalah panggonan mentit kang banget tak siriki kuwi. Kok mahblek tumiba ing aku. Haiku Kang Kisok gozaimasu. Alokku asikep hormat. Aweh lapuran marang esire. Banjur diabani dening saweneh giyohae kang kajibah ngeterake kanthi sikap militer tumuju wit waringin. Ora antara suwe sikilku wis ketekar-ketekar ngunggahi anda ngaplosi kanca sing jaga. Hati-hati lho Cak San. Adate saben padang rembulan ngene iki engko lingsir wengi sing bareksa Daidang teka mrene. Kandhane sing ndak aplosi. Banjur katuntul-ketuntul nguduni anda. Temenan ngadepake lingsir wengi ngono. Ing petiting waringin ngiringanku persis. Pentiang-pentiung kaya ketera angin. Banjur mak pentelung ngranggeh gegerku. Githokku sakala kemeranyas kaya disasak penyukur. Panjenengan iki tentara pembela tanah air?
Tentara peta kok wedi karo wong alus. Keprungu swara cemengkling lembut ing ngiringanku. Bareng tak tuleh sawijining wanita sulistya ngadeg gejejer. Jajari aku mancik blabak. Banjur mangling nyedak nerusake rembuke. Aku iki dudu bangsa sundel bolong, jim setan, priprayangan sing demen ganggu gawe manungsa. Aku iki bangsamu, bangsane manungsa sak wantah kang wis mati. Jalaran kehormatane diruda peksa wong Jepang, nggo rupian-rupian sak wadya balane. Sediaku methuki jenengan iki becik. Yen ngono kowe iki wis mati to? Celemong pitakonku. Sing mati mung ragaku, Mas. Dene Sukma Langgeng urip sak lawase miturut kodrat lan wiradate Gusti Kang Maha Wikan. Batinku sak kala angles. Katindik rasa welas asih kang ora bisa tak gambarake. Kosok baline. Rasa pangiget-iget iku tukul ngrembaka marang kawengisane serdadu Jepang kang pranyata deksya, pengis, tegel ngruda peksa wanita, uga ratu bahan sak wadya bala nganti nemahi pati. Sing tak gumuni kuwi atiku kok njur tatak. Nadyan sing tak adepi lan sing kandha ngono kuwi Sukma Langgeng kang wis manggon ing alam liya, ya kuwi alam kelanggengan. Rembulan tanggal 15 kang mentrong-mentrong madangi jagat saisine. Katutup mega sak pontho. Nalika kenya Sulistya kuwi nerusake rembuke. Sakwise raga lan kaurmatanku roja rajeh sarta wis koncatan nyawa, jisimku dikubur ngiringan wit waringin iki kang sak mengko katukulan kembang mawar abang putih sak pirang-pirang, Mas. Coba jenengan pirsani. Aku ngungak mengalor. Nadyan saben dina wis weruh yen ngiringan wit waringan iku katukulan kembang mawar blader sak pirang-pirang. Malah yen kapinujon kembang, kanca-kancaku, kanca-kanca hangbu, ana sing gatel tangane, methiki nggawa wangen peturon. Aku ora umuk, Mas, lan ora ndisiki kersane Gusti Kang Maha Wikan. Panjenengan minggu ngarep arep dikirim nyang Bogor ngayahi pendidikan Bodanco. Sakwise munggah pangkat bakal dikirim latih menyang Dayong Daidan Gresik. Kowe kok bisa kandha ngono? Kuwi dasare apa? Dasarku kawaskitan peparingane Gusti Kang Maha Wikan. Loh, kok wangsulanku blekukan durung nganti tutuk dibunggel rembuke maneh. Coba jenengan titeni wae rembuku iki cocok apa ora. Malah sok sasi Juli kasep-kasepe Agustus 1945 Jepang bakal tekok lutut pasrah bongkoan sakwise negarane dadi Karangabang, banjur negarane awake dhewe Indonesia kang kinasih iki merdika. Kowe iki kok iso ngono? Wangsulanku meneh-meneh blekukan. Durung nganti tutuk dipunggel rembuke meneh. Aku temen, Mas, ora goroh lan ora ndisiki kersane Gusti. Mengko sewayah-wayah yen jenengan ora percaya lan pengen nglabrak aku, nyawanga rembulan kanthi nyebut jenengku. Sarta amatek dodo nunjem Pulungati, aku mesti bakal teko. Jenengmu sapa? Dewi Rembulan. Atiku saya keperanan. Numusi rasa sengsem katrem kang angel tak gambarake. Sak banjure wanita kang sulistya kang aran Dewi Rembulan kuwi nerusake rembuke. Mong wae piwelingku mawantu-wantu. Aja nganti sak patemon iki disemurupi dening liyan utawa jenengan critakake.
Bebasan suket godhong aja nganti krungu. Awit kuwi kalebu wadining diri, uga kalebu pepaliku. Awit menawa sak patemon iki diceritakake marang liyan, panjenengan bakal ora bisa ketemu meneh. Sukma langgeng kang sinebut aku, kang saktuhu bakal dipindah lan disuwun dening Gusti. Wis yo Mas, aku pamit. Banjur plas musna bareng tekane Ghazali. Sakweneh giyohe sing ngaplosi. Let 3 dina ngepasi dina Sabtu malam Minggu. Nalika tengko utawa apel bengi, ana pengumuman yen sesuk jam 8 ngono aku dikirim menyang Bogor ngayahi pendidikan Bodanco. Malah aku krasa yen anggonku nempuh pendidikan wis meh 6 sasi. Nalika ngayahi tugas piket ngadepake lingsir wengi, rembulan tanggal 15 moblong-moblong madangi jagat. Atiku kaya dimosekake kelingan Dewi Rembulan. Ndak sawang rembulan kang persis sak dhuwurku. Karo ora lali nyebut jenenge, sinambi matek dodo nembus pulunging ati. Dumadaan rembulan kang mentrong-mentrong kuwi sakala katutup mega, dibarengi tekane Dewi Rembulan. Ana apa jenengan nimbali aku? Aku kagum karo wis ya, yen ora ana kawigaten aku pamit. Banjur plas musna, gumunku ora entek-entek. Kondone Dewi Rembulan pranyata bener. Mangkono uga baliku saka pendidikan wis menganggo tondo pangkat anyar kanthi sebutan Sekeanco utawa Bondaco Istimewa, mawa pedang dawa mungklang-mungklang. Tekan Daidang lagi nginep sewengi, esuke dikirim meneh menyang Dayong Daidang Gresik, nglatih Danwake lan Tibata marang Gyohe. Meneh-meneh batinku benerake kondone Dewi Rembulan. Sing luwih tak gumuni kuwi sasi Juli taun 1945. Negara Samurai Jepang lakon dadi Karangabang sakwise Nagasaki lan Hiroshima dibom atom dening sekutu Amerika lan Inggris. Sak temah serdadu Jepang kang sumebar saindhening Asia Timur tekuk lutut marang sekutu. Mangkono uga kang ana ing Indonesia wis padha pasrah bongkokan. Aku isih kelingan cetha nalika Daini Daidang markas Peta Mojokerto bubar barengi sasi poso, rembulan tanggal 15 mentrong-mentrong madangi jagat saisine. Atiku mongkok bisa uwal saka kawengisane penjajah Jepang kang katelah bala tentara Dainipon. Mula sakwise nampa turan pakaian dinas pirang-pirang saka gudang lan bakalan celana hem saubur rampe jahit menjahit sarta gaji 3 sasi. Aku sak kanca padha mulih soang-soang. Saking senenge bakal kumpul bojo, sanak kadang, pawang mitra, nganti kelalen kandhane Dewi Rembulan kang cespleng. Ndak critakake marang kanca-kanca. Upama wewadi kuwi ora kebacut tak blakakake ngono. Kiraku isih bisa sak patemon kalane ngadepi karuwetan. Ah, Dewi Rembulan, Dewi Rembulan, aku rumangsa nglanggar pepalimu, rumangsa salah, rumangsa luput. Jer manungsa mono sayekti kadunungan sifat lali, ora bisa uwal saka anane kaluputan. Nanging kaluputan kang ora tak jarak iki malah mapan dadi sarana nyampurnakake kajatmu, ngelisake lakumu marak marang ngersane Gusti kang Maha Suci. Batinku karo tak coba nyawang rembulan, sinambi matek-matek dodo nembus pulunging ati. Ning rembulan sing tak sawang tetep mencorong moblong-moblong. Madangi lakuku uga lakune kanca-kanca hongku kang pateng braok ngumandangake pekik merdeka saurute dalan kang diliwati.